Halo dulur, tak sepilno lokasi ketoprak Wahyu Manggala ning Desa Weton ya lur. Lah iki aku ke perempatan Galonan iki lur. Lah nak kanan iku arah Blora. Lah iki aku lurus mengetan lur. Lah iki aku wis teko SMP 6 Desa Ngotet lur. Iki ya isih mengetan lur. Iki wis teka perumahan Pondok Pesona lor, iki mengetan meneh lor. Iki wis teka gang pertamane Desa Weton lor, awar lapangan lor. Iki lurus sithik atau ngetan sithik lor. Lah iki ana pertigaan lampu bahaya iki belok kanan lor. Lah iki wis teka gapurane lor. Nak liwatem kene iki kok nggurine panggung tekane lor, asine sakjane sing mengetan niku mau lor, tapi bahaya lor nak kulon lor, soalnya pas tikungan niku engko ana pertigaan mengidul lor, tapi ya mubengi desa padha ae lor, metu kene lah ya padha ae lor, iso teka. Lah iki belok kiri lor, nak ape ndelok ketoprake kok ngarep lor, iki lurus mengetan iki lor. Lah daerah kene wis kuwaki lor, pas jam 11 iku lor sing do teka lor. Tamune wage lor. Ning sedekah bumi nggonan iku rame ngene para lor, jam 11 wis do mertamu wong-wong jaba, cah sekolahan, pabrik niku lor. Lah iku mau ya wis do siap ning jaba. Lah nek belok kiri iku tembusane kono mau lor. Lah iku mau kok sing tikungan mau lor, awar toko bangunan iki lurus mengidul. Lah nak belok kanan iki langsung teko sampinge ketoprak lor. Nah nak ndelok kok ngarep iku kok kene lor. Lah iki ana prapatan iki belok kanan lor, lurus mengidul iki lor. Nah sing belok kanan mau langsung teko sampinge ketoprak, dadine engko macet lor umpama langsung rono. Lah sing apike ya liwat kene iki lor. Iki saya lurus nek lor ana pertigaan mau lor. Videone tak cepet lor bendang teka lor. Lah iki wis teka lokasine apenan lor. Lah iki wis kanca-kanca wis do nyopo ning kene lor. Iki bakul pop es Mas Abid iku, pop es lor. Engko tukone ya lor ruange lor. Iku tanggaku iku lor. Pop es Abid iku lor. Tak takoni lokasi ini urung untuk lokasi mas ngono. Lah iki dicegati ana hansipe ning kene lor, aku mripet soalnya ya ape ngonten